Wis enek. Mbah, kowe nyapa Mbah? Wis enek cara nggonku wis. Wis. Apa? Cara nggonku ya ngene iki. Wis enek kemruyuk ngene iki nyenengne wis. Urung kemruyuk apa loro? Loro tapi ekor. Wis kemruyuk. Caketan sakjroning ati. Jakan nuntun saya merahati. Campur sari udgoroso Gendeng Karangrejo Bapak Supriyanto Ngombe tol, iki nek ngelarang ngombe apa bejane? Wis tak ombe. Iya ya. Iya ya wis. Nyantai wae to, Bro. Seger bisa